chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho, do digugahi. Nonton ning streaming. Pondo turu. Pondo turu. Ya digugah kok ya. Ya menyemangati karo Mbak Tatin ya. Ki Mbak Pak. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ora kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nek apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksudnya roti iki lho ora seneng roti keju ta? Ora. Mendelik matane. Ya ben di mata kok. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena mas musibah. Kenapa? Nek wong wedok ki rak nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora dong garap sari. Ngerti ku garap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes sama Pak kula ampun ngadeg kula nembe anu oh ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Pas madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo ta ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tusuk e. Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom-dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo e. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sik. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho diomongke karo sapa penonton ora uni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi. Sik aku ngeling-eling lali. Lah, mau nyambut gawe kok bahane lali. Maksudnya bawane lho, Pak. Ya terserah, sak karepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindeni saiki do kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nek apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ya. Coba beda Tak tunggu seliramu rawuh mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo melindungi rambut men ra terus kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Iki ngapa Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung, dudu kathok ya Pak. Oh ya sorry aku ya. Nah ya tipise meh padha.
Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Mau kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Panjen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane yo entuk, pasuryane yo entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen dong dadi sinden. Lho. Wah, kowe nek ndelok, ram doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku sik kon dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku tadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali to, delum. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem. Ha iya. Iki jlem ngono kuwi. Pedhung. Iki dindelep ngono genti kene pedhung. Iki dindelep kadang-kadang mlumah. Pedhung. Seneng ta ndelok. Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae. Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandemke sing ndelok. Endo ora tekan watune abot kok wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Ya kan jikok sing cilik ya ono. Lah lara. Aku kena tuk ngono masemen. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Mending tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngomong di loro. Dipaske ngendi? Ya kan wis loro. Padake kasti. Lah kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku no marah ayo tenangane. Terus kae ayo. Nah ngomong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok ming Lah aku neruske sing mau lho mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarsan e. Endi? Grutuk. Kang tak pilih Mas Mantri arep melu apa? Tungdang.
Kok sapa-sapa tok salahke to. Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Kaya sing jeneng kendang ki rak suarane ming tung dlang tak ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Kok nek wis ditungke dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok delep-delep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok antre temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antel lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza kowe lagi melu wis usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon ngomong angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gek. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Ya Wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Oh, kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Iya. Yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo.
Matur nuwun. Iya. Ra nampa Tabung pane. bengi iki semangat tenan. Heeh. Apik jogetane. Iya. Hei. Ra nampa pane. Ora ana, Bro. Mosok ayu ora tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning pom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan omah. Wis piye? Lara masak. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urik dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, kok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae. Kenjang cangkemmu. Guyumu ra penak. Bagone nek diguyone ra penak. Nesu samplok apa? Tempilang sisan. Mau sabar.